Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Siang ini saya berada di Dusun Prodo, Desa Kelampok, Kecamatan Singosari, mengunjungi kandang Cak Hasim. Nah, yang menarik di depan kandang Cak Hasim ini ada berbagai bibit tanaman. Ada terong, ada cabai besar, ada cabai kecil juga. Lah di polybagnya itu wah gemuk-gemuk beramban bawang prainya. Nah ini tomatnya sudah panen berkali-kali. Tomat Cak Hasim udah panen berkali-kali. Nah mangganya ini loh menarik, masih kecil sudah berbuah ini mangganya. Nah ini sekitar Tegalan, sekitar Kampung Prodo ya sahabat Kanyawara. Pandan itu sampai sebegitu besar. Nah kita sekarang masuk dan tengok. Nah ini ternyata ada rumahnya Kelanceng ini. Iki ditinggal aja ono isinya iki. Wonten Oh wonten iki. Wonten. Oh ini ada isinya ini. Nah ini kelancengnya ini. Loh. Wonten Pak. Lah niku. Oh. Ini belum betal. Oh, nggih ini keluar ini. Belum, Pak. Nah, ini kelanceng ini. Mpun panen ping pinten, Cak? Napa nih, Pak? Kelanceng ini. Oh, nggih bal-bale mun Oh. bangun iki, Pak. Angsal sampai pinten botol? Aduh, sak gelas ngeten lho, Pak. Oh, niku nggih. Wah, Niku. tapi kan khasiate wapian niku. Nggih, nggih. Nggih niku lho enten sing nedhi damel jamu-jamu bolong-bolong ngoten lho. Ngoten niku mboten nate nambah aja koloni ini. Mboten nate, Pak. Nggih pancet samonten. Pancet samonten niku. Umpami didamelaken bolongan malih mungkin nambah. Mboten purun. Oh, nggih Pancet tetep nggih. niki. Tetep mriku tok niku. Asale soalnya. Nggih, asale. Nah, ini ketemu Cak Hasim ini. Cak, ya nopo kabare? Aduh, Pak, ngreges ngeten iki lho. Kok sajake rada pucet. Nggih, ngreges, Pak, ya. Oh. Wis malih niki lembune malih mangane kedik-kedik. Prei ini ki wau Cak Hasim. Prei Pak mun kawan dinten kula prei. Loh, sakit nopo ya sampean niku? Kirakan Pak ngreges itu. Oh, ngreges. Lah, tandurane mpun nanduk, mpun ponjo. Pun nggih, tiyang estri ponjo. Sampean ngasuh di omah? Ngasuh teng griya. Nah, ini beberapa hari Cak Hasim ini KO ini. KO. Ini kau. Nah, ini sukete sinten sing anu? Tiyang estri ngrungkul niku, Pak. Lah niku tak dugil ini. Ini yang ngambil rumput segini nih. Nah, sama yang dikasih makan kan ini. Nah, ini istrinya Cak Hasim. Untungnya ya, orang-orang di daerah sini itu nggak peduli perempuan, nggak peduli laki-laki itu saling bisa mengerjakan semua pekerjaan ya Cak Hasim ya. Iya Pak, bisa Pak. Nah, iki yo. Saya pikir agak gemuk Cak Hasim karena lama nggak lihat. Iki menurut zaman rodok guru nih. Niki Pak sing anu Sing koyo ketok. Nggih, ketok sudon lho Pak. Ngene kait kuli murung ngoten sudah malih ngoten. Kuru malih. Oh. Maneh. Lho iku lukake wis sembono ya. Nggih. Nah, ya. Parah nggih. Kemarin kan masih luka. Nah, ini ngunjungi kandang Cak Hasim. Nah, ini si Brangus ini nggak pernah keluar ini. Kemarin ya. Ini tak bongkar kok, Pak. Kemarin bongkar dia keluar dia. Ini udah beranak berapa kali? Banyak. Banyak anaknya. Iki wis menghasilkan berapa juta ya? Si Brangus iki. Ini tamu sembarang unan juga deh. Brangus iku derek sampean pinten tahun Cak Hasim iki? Bulan iki mulai alit, Pak. Nggih. Sampun tenan niku. Dengan derek sampean. Nggih, wong sukani bapak. Wong mantun nyelamaken juga disukani niki. Nggih sukani nggih sampun niku mantun keluan. Terus empun mana ping 9 Pak. Ping 9. Lah ini termasuk iki oleh di pasar ya. Nggih, dugi kagengan dapat juga. Kemarin tuh datang tuh masih apa ya kayak ya apa kata. Si anak Brangus ya Pak.
Nah, ini udah mulai bentuk Ketelemis. tubuhnya mulai mulai klemis ya. Ketelemis Pak iki. Nah, wingi lak jewegrik aja di wulune, Jewegrik, nemen cocok. jegrike. Nah, ini udah mulai agak gemuk. Nah, kalau yang ini nanti bakal kok cantik gigian ya. Tapi Pak iki. Iki kayak iko mang. Kayak kemang Iya. dadine. Kayak model-model Jawane iki Iya, lho Pak. ya. Iki sapine anakku Pak sing iki. Ah, Ambaran ambek sing sekolah. Arek dhewe 5.000 ngoten lho, Heeh. Guys. Bar ngono. Tak tuku wedhus Pak ya lah, lek tuku wedhus lah sing ngarit sapa ngono. oh, Yo ngarito tapi tak tambahi wis iki. oh. Mau tak tukono iki ambek iko. Lek sapi akhirnya mesisan kan Menisan ya. di situ kandange. Siji kandangnya dadi siji terus Terus ngarite panganane panganan padha. padha Ya. ngono, Pak. Iki oleh Dek Singosari kok ya. Barengan iku Pak iki. Barengan iku. Barengan iko. Oh, barengan Barengan iko ya, iko, barangnya barengan iko. putih ya. Sing iko 14 ya Pak lho. Niki ya wedok ya. Wedok Pak iki. Oh, iso digaekno iki bakal ya. Bakale Pak. Kayak nyeneng banyak niki lek didamel niki. Iya nyeneng no rupane. Lek modele timbangane niku lek niku kan ketok kaya rada kaku nah nggih. Iya aku lho iki. Heeh. Awak-awakane lho ya. Oh, lek iki iso kaya ngene. Nah. Iki ben iku 6.500 Pak iki. Ah. Cak iki kan aku pirang minggu ya rene kok terakhir. Mes sak wulan ya. Mes sak wulan Pak. Mes sak wulan. Mes sak wulan. Nah, niki kok saged moro anu niku mek sampean pakan tok napa kalih vitamin? Mek pakan tok ya Pak. Mboten nate vitamin. Mboten nate nggih nate singen sik kaya dugi tipe awal-awal. Nggih, mboten nggih pakan tok. Napa ya vitamine sapi lek teko nyoba terus mlebu kandange sampean lu ceke Nggih. kerasan kayak vitamin apa? Niku lho vitamin obat cacing tok. Oh, obat cacing tok. Sing penting obat cacing Nggih. ngono wis. Sak liyane Nggih. katut dredet. Nggih, dredet cukup wis. Oh, cukup. Oh. Iki lho wis mulai ketok ngene, klemis. Kelemis Pak iki. Niki winginane asal regi pinten, Mas? Niku 6.500 Pak niku. 6.500. Sing niki sing larang iki 7.000 niki. Loh, kok saged? Kok Nggih. saged larang napa? Soalnya disian niki tumbase. Niki kari. Oh. Sakjane ngono lek jenise kan Nggih sami mawon. sami mawon, lek Nggih. ukuran pasaran padha sakjane Iki ya. padha Pak lek iki. Cuma sampean angsal niki luwe dhisik. Nggih dhisik Niki angsal pinten waktu niku? 6.500. 6.500. Lek sak niki dinyang wong ngoten niku niki pinten, Pak? Ukuran sak menten niki. Kirangan nggih. Lek gaene sampean teko 6,5 Masih lek 8 juta nggih Pak. 8 ya, soalnya wis Yes, berubah ya atoh. berubah ya atoh, Pak. Nah, lek sing niki Lha niki nggih pancet paling Pak. pancet koyo Nggih. soalnya gurung berubah ya. Durung ulune durung prondol, durung klemis ngono Oh, Pak. niki tasih ules bayi. Ules bayi. Lah niki ampun klemis aja ya. Klemis Pak. Oh. Pun klemis. Lah lek mbokne Sarip iki kira-kira wis rega piro iki. Tuwek iki biasa tambah mudhun nggih. Nggih lek tuwek tambah mudhun Pak biasae. Heeh. Lek tuwek ngeten iki kira-kira ukurane tiang purun ngoten regi pinten ya? Kirang nggih saniki. Kan niki pun pinter didamel Pak, pinter nyambut Nggih. gaya. Pinter Pak niki. Heeh. Dan deman-eman Pak lagi Pak. Nah, Deman-eman. umpama pasaran ngono, Yes. lek-lekan ngono. Wis gampang 20. Oh, sik 20. Lek sing lek pawan ngene iki Pak, lek pawan sing anune ya. Lek bawaan Bungkring ngene iki ya. piro ya? Aduh, sembuh Pak lek niki. Tas oleh apa Pak? Tapi lek umpama waras ngono kan dia bisa kerja, pinter Kerja. nyambut gawe. Umpama waras ngono rega piro ya? Yes. Umume. Bisa niku paling 15 16 itu Pak. Oh, 15 16 ya. Soalnya iso nyambut gawe. Bisa nyambut gawe. Umpama gak iso nyambut gawe ya Wis normal, iku kisaran piro? 13 juta iku Pak iki. Oh, ya berarti sapi nyambut gawe ambek gak nyambut gawe larangan sing nyambut gawe ya. Sekarang nyambut gawe Pak. Soale Oh. lak metu kayane ge nyambut gawe. Ah. Lah lek iki winginane oleh piro ya? Iki itu setengah Pak iki Itu ya. setengah lek saiki. Iki ya 10? iya saunuan iki. Ya soalnya iso nyambut gawe. Pak. Kan? nyambut gawe. Heeh. Tapi kayane ya sakit Pak. Heeh. Cak sampean iki kan oleh 7,5. Heeh. Iso nyambut gawe iki melok sampean apa waktu wis oleh wis iso? Mel aku iki Pak. Oh, sampean ngelatih dhewe. Ngelatih dhewe, Pak, iki. Oh, ngelatih dhewe. Iki oleh ya durung dikeluwi Pak. Oleh. Oleh durung keluwi. Oh, sampean ngelatih iki pirang wulan ya?
sak minggu ya Pak. Tapi talat Oh, iko. melo iki kan. Heeh, melo sing ireng iko. Melo anu brangus iku. Heeh, talate brangus. Kadang kok tahu ambek iki kan? Tahu, Pak. Tahu ya. Heeh. Tapi saiki ngono sak mau nyeret sapi anyar wis iso deh. Gurung. Kayak siapa? Gurung sik melok kudu melok. Kudu melok sing iso. Sing wis iso. Lek dhek dhewe gurung iso ya. Gurung iso Pak sih ya. Cek pecilatan ya. Cara arek sing dendeng. Iya iya. Dendeng ya. Bocil iki. Bocil Iki koyo PO ya model. PO Pak, Jawaan. Lah ya tapi kok sing gawe sapi cikar-cikar iku lho cuma cilik. Cilik sing Jawaan iki. Akeh blaterane. Nah, iki lho. Wong logor senengane. Nyambangi kandange Cak Asim. Wong greges iki. Iki bentuke wong greges lho. Nah, ngono matur suwun ya Sim ya. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kita dari kandangnya Cak Asim. Kita sudah tahu kalau tafsir harga dan sebagainya. Kalau ada yang nanya harga ya itu tadi harganya. Nah, saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.